kan wis omong to Yes. Kat awal wis omong gone lunyu. Lah malah tak dekne. Lah iki. Wong kene iki rusuh. Gus, Lah kok iso rusuh ibu-ibu iki lho. Lah kok rusuh Lah ben agarane lunyu kepleset ngono lho. Lah ngerti. Lah kok nyenggaki komen. Piye? Mantap. Anyep. Seger. Gurih. Lah iki masane delok es teler piye? Wong ora rasane. Aku ora sak nangis ah. Aku ning kono ki mau sirku acting. Bosok tenanan keplesek. Anyepe tekan jero. Iya, yen jauh Bapak berangkat. Mengke kula pangsil teng kota jenengan samoni kathok. Wis tak omong to domo ngene udan-udan ngene iki nggawa kathok loro. Ora nggawa kathok iki dalan jetis, dengok, ngalor. Heeh, ora nek bakal kathok Indomaret ya ora enek. Tenan iki jero lho. Sampeyan piro lho? Lah iki anyep tekan jero lho. Lho, anyep tekan jero. Ayo. Mbah sinten jenengan? Ya, ngentut iki. Lah lek ngentut ning banyu suarane bletuk. Saya kula pengen kenalan jenengan Mbah sinten. Bojone jenengan jenenge sapa? Ukurane kathok pahar piro? Bagus yo. Lah kowe jumbul. Sopo budi? Wong kene iki wong setia. Wong setia. Awake dhewe danongan. Heeh. Disetelne lalu ditokne bengi. Betul. Penontonnya tetep utuh. Luar biasa lho. Wong sing Wetan ngene. lho. Wong kutu wetan ki lho. Kutu wetan. Solidaritasé Apa? Dalane iki lho. solidaritasé Tak nyonya wae. solidaritas solidaritas kuwi kompak senimane wargane lek reokan lho tumplek-blek penontonnya masih udan ya tumplek-blek wong sing setia parang kene sak sebuih sapa Sapa? tutik untune rong titik wah coba ngono sing penting iki mau gumak Heeh. dadake enek selawe jadilane enek 28 sing wedok 26 sing loro belo sare Kula ora bener. ora maju Oh, iso. kita walaupun hujan penonton setia menemani kita kita tetap pentas Yo jono. yang terbaik. Andre totalitas. Oke, masih bersama Singo Kutu Wetan. Ya, masa singo kudu. Diberiakan oleh Kutu Wetan. Ya, betul. Yo, Yo, dilanjut tempat-tempat gas nih. mangan brutu ning sanding sumur. Masyarakat Kutu. Yo, ngomong Bang Rawite wis ora sabar, Pak. Emang ini iki membuktikan ya. Dalam Oh, gigi. Sabar. Lho, pelajaran bocah pencalitan rambe bubo. Bujanganmu, bujangan tolae ra karu-karuan. Ora karuan. Satri wong baris lo, ben disawer ngono. Oh, baris. Baris. Baris le. Kowe kulino ya. Kowe kulino aku pegel ning kowe iki. Kowe iki ora ruwane to, he. Oh, iso. Bener ke tak ngono. Ayo, beda. Kene kon baris sak dhewe. Satrone dibarisne kono. Di baris. Siapnya le, siapnya le. Siapnya le. Hei. Terus Rene. Kowe iki bujangan ya. Satri wong ndi? Oh, jadil. Satrio niko jadil niko. Heeh. Dibarisne kono. Nggih. Lah, Yo. jadil baris kok jejer. Jadil baris. Baris berbaris. Yo. Ayo ngadeg kabeh. Oke, ora. Oke. Baris. baris roto gange sak meter. Yo. Ayo ndak rene, ayo cepet saset. Ayo ndak. Ya terus. Oh, terus. Oh.
Kene lho. Wes, tokno. Ora itu rezeki tokno kae. Ya wis ben ya Pak ya. Wis dhewe le ya. Wes, Yo kene yo. Kanggo sedulurku teko Putra Panggul, Putra Wayah Panjer. Sumbangsih panjenengan kula aturi maringi begono dumateng para satriya kula menika. Monggo kula sumbanggaken. Bujangana minggir sik urusane karo aku. Bujangana minggir urusane karo aku Bujangana. Hop. Monggo Mas Surya. Ayo Mas. Ini sedulur saking Panggul, Putra Wayah Panjer Panggul. Reok sing gumelar kae mang kabeh. Enak wongker. Enak Ki Ageng Putu. Nggih, enak Surya Alam. Enak Surya Gumelar. Nggih. Enak karo satu artine apa kabeh. Ada kowe dadi bojo ngono. Aja kok bekinclan kok jalan. Kowe artine Mbah. Reok rukun resik edah. Guyub gotong royong. Reok Jaya. Makane to, kan dibutak yo kok jalan kok kowe. Rumah nggih. Oh, satu kabeh. Wongker. Wong kang bebas ngerti. Rungokno. Kudu setuhu. Rungokno. Surya Alam. Surya Padang sinar alam jagat. Yo sinarno jagatmu dhewe-dhewe. Gumelarno kok reok Surya Gumelar. Sinar Gumelar. Tumindamu ka jatil iki. Jejeg jujur amanah turute ing laku. Akhire gayuh wahyune satya sing diagem dening asma asli jenenge Kanjeng itu Ki Ageng Wijaya luar biasa. Ya, umono hiburan ini gawe suka-suka para akeh masyarakat nggih. Jatuh suwun. Sumangga. Nggih, luar biasa. Yo, Luar biasa. Tontonan.
mesti ngono kuwi kowe. Aku roh nek kademene mesti kowe ngono kuwi. Ora kademen aku roh aku nyapa. Ora kademen. Iki anyep semi senep. Ini ku woro. Oh, dilarang ora sopan ya ya. Lah wis tak cilik kok wani nyeneni wong geran. Lah aku ki lek sikil ning dhuwur, lek si bedine kaya ngene, luwih ora sopan karo ibu-ibu. Lah nek aku ning ngisor. Iki termasuk menghormati masyarakat kene iki. Lho, ngene iki sungkem, sret. Bayaran jajan. Sungkem, sret. Bayaran jajan. Lah yo bapak rasane ngene. Piye bokoke? Contohnya Yo kana. Bokoke ora ning ngisor. Ya, oke. Contohnya karo mereng. Ayo ciao. Nyapot tanganmu Tongtak iki. ben. Iso. Tongtak. Oh. Oh. Iya. Tuh. Oh. Iya, teman. Iya, oke. Kuwi ora oleh ngono kuwi. Kowe iki nyeneni sing tuwek-tuwek ora oleh ning isor, bosanu kowe sik cacilik, sikile ning dhuwur. Elah kukur-kukur. Kowe kelas piro le? Ning ngene. Kelas 4, sekolah endi? Omahe endi? Pak kepala desa kene jenenge sapa? Oh, Bener iki. Ya bener tak tekoni Pak namine sinten. nah. Lha, Halah. itu enggak Ibu-ibu wis genah jenenge Tini. ini Iya lah. tono Ono. Tukiyem. sing ora penak Opo? ning kono lah jenenge Pakto. Lah kok iso? Mesti bojone buta. Oke ya. Yo, le. Yo. Mulai kan. Ayo. Main game mau sini ya. Oh, catile kan saya ide, Mang. Iya. Benar nih.
Ya, ya sih kan ngompol. Ya sih kan ngompol. Ya sih kan ngompol. Wong iki sing didelok ngompole. Aku lho mesake Nyapa? karo mbak iki. Lah nyapa kok pesan? Semitine arep kedes bokong. Lagi aja mau aja beli bokong, Gus. Anjir, anu awas ya. Wes, aku golek Setepani. Kowe. Bisa. Oke. Bos, kenapa lo bos? Ini oke. Ya tos. Aku mau Victoria terus. Mau Victoria ini. Ora masalah aku ya. Oh, gila. Iki gondel apa-apa sih? Dulu. Apa? Ranting. Ini tak delon aku. Gus, delon aku toh. Kayak gini. Benar. Kabeh iki lek serasi. Urung cethuk ya dure padha. Sing wedok. Ah. Sing wanita cantik gede dhuwur. Sing lanang yo cak ganteng putih. Sing ngomong putih yo kowe dhewe. Salah sing lanang yo betek. Ngene iki pasangan serasi. Iki lho benar. Sing lanang koyo Arjuna. Sing wedok kaya Itu bengok moncrot. bejo kaya ngono kabeh iki. Oke. Pasangan serasi. Lah iki kebanyakan serasi kopi susu. Kopi susu. Kan kopine suci susune. Lah iki Luwak dari kopi. lah iki wae. Loh, romantis. Dari hati pandangan iki jangan deh. Seret, buka no. Seret. Ya toh, ya toh, ya toh. Ya toh, Dewani kaya duwe ngon-ngon. Ini udah mau minus. Cak kocok. Terus kemudian Ini ono halus, ini ono setara halus. halus. Loh. Nah, kemarin sajane susu. Biasanya terus susu. Ono sing romantis. Ma. Ma. Cangap. Ma. Pasangan romantis belas. Pasangan romantis belas.
Rumah sapa? Lah kowe nyadar kok asisu Mas. Lah nek Elah, wong. asisu. Wong pancen. Petopo. Oh, ora iso romantis. Payunge 2000 kae lho. Aja kaya kae ya, Dik ya. Terus kan dingini ya to. Sampai kaya ngono ning kene. Genah to. Dik Tiffany duwe nyon-nyon ketek diombe. Nah, aku mau. Iso. Aku ketek rapopo kono tergiling. Lah apa-apa tergiling. Iki romantis ngene iki kaya aku mau. Romantis. Lah ya. Suwine. Mi ana kuwi. Siap. Ya. Iya. Mari ngelak. Kaya ngomong cemple. Ya matur suwun kanggo masyarakat kutu wetan. Nah, iki Jane ya. matur bae. Dik Tiffany ini. Ya. Saya Luar biasa. ah Pokoknya muga-muga kutu wetan sansaya rembaka. apane? Mugi-mugi diparingi ayam tentrem. Mugi-mugi panenane melimpah. Muga-muga didone saka penyakit. Amin. Buwung anci. Nggih, matur suwun sangat. Nggih, niki wau wedale sampun cukup. Jan Pagelaran seni reok niki mugi